Apa ya? Hanya dilakukan setahun sekali di bulan Syawal. Lal. Lalui hari-harimu dengan saling memaafkan. Bila tidak bisa ketemu bisa lewat media sosial. Ya. Harus dengan ikhlas meminta maaf dan memaafkan. Ya. Lalu kita kembali ke fitrah kosong-kosong orang duwe dosa. Mula kaya dina iki jenenge nek Jawane bakdo kupat. Bakdo kupat tegese. Kupat kuwi ngaku lepat. Ngakoni salah dadine. Ngaku lepat mlaku papat. Wanci poso 30 dina jenenge lebaran. Bar lebaran terus luberan. Bar luberan terus leburan. Bar leburan terus laburan. Jadi wis bar dilebar lebaran kuwi ya ring pangapurane mergo bar sasi poso. Terus luberan turah bondomu ya kudu zakat fitrah kuwi penting. Sedekah. Ha terus kuwi bar kuwi leburan ring pangapura-puranan. Lebur dosane. Bar kuwi terus laburan. Labur kuwi putih. Dicet putih iso ngresiki jiwa raga lahir lan batine. Kembali ke suci lagi. Bagong iki pengalaman poso ndenge iki wah tenan kok. Termasuk dhewek iki ngibadahi signifikan kok. Wis sesuk swarga cadangane kok. Coba anu Gong, aku kelingan jaman kowe gugah-gugah sar. Sithik aja bos. Lali yo. Malah sithik wae. Kowe iki marbot elok kok coba. Marbot kok disewa nang ndi-ndi kira ya. Mengkon gugah sawur. Sendro. Rasa diring tok ae. Ya kita dadi wingi pas poso kowe kan gugah sahur saka masjid. Iya, heeh. Neng masjid iki ya dandan telorengan ngono kuwi ya, Pak. Coba piye, Kang? Ayo. Sahur iki. Iki wanci wulan Ramadan. Wulan sing akeh ampun. Umat Islam duwe kewajiban ngenekke poso suwene sak bulan. Ngono-ngono ngendikane Pak Kiai. Bener ora iku? Terus apa ora sanggo gamelan? Anggap bae iki gamelane nggawa dhewe ngono terus. Tuku kloso nggo klesetan, Islam ra poso kancane setan. Oh, berarti kowe kancane setan. Kula poso, Pak. Tenan. Poso apa ora wingi? Poso 3 dina sok tenan aku. Alah kok ngono kok poso modelmu. Saiki ngapusi kowe iki nek gunane. Kowe ibadah kanggo manembah mring Gusti. Aku iki mendemo tetep poso. Heeh. Mendem iki poso. Neno. Heeh. Mamane ngono kuwi. Kangge kontene Salatullah. Sepira Mas? Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tuku beras jenenge nempur. Aja lali padha sahur. Tuku kloso pepe kabah. Ayo poso sregep ibadah. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Bulan Ramadan bulan kang suci. Kabeh kudu ngati-ati. Poso wajib ayo dilakoni. Salat ngaji aja nganti lali. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Ayo lebaran gini lebaran. Salamullah ala Yasin Habibillah. Aja lali jenenge poso. Sesuk ketemu dina riya. Oh iya. Aja kena panggoda. Lek ulama tuntunan kita. Kuwi anu nek tak tutup wingi sahur-sahur nggih kula tutup. Oh ngono. Kok tutup piye? Awal poso ucap bismillah. Rampung poso alhamdulillah. Mugi-mugi kebak barokah.